kaitane karo syukurane nek sampean piye Mas? Lho, syukurane rasa syukur. La in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadidat. Wei, tau nyapa? Enak Gus gendeng barang. Nyapa ben tambah gendeng kok. Awake dhewe iki melok kono tambah gendeng. Jadi enak Gus gendeng karo kene padha gendenge. Sing dimaksud gendeng iki ora kok gendeng seloyo ngene, Pak. Leres. Kadang-kadang ilmu. Opo gawe sensasi? Lho, kaya Mas kuwi percil kene sensasi to. Niki iki gendeng. Lho, masa to? Sensasi piye maksudmu lho sensasi piye? Lho, tegese mengartikan sebuah nama. Kuwi mang kan yo golek sensasi to. Okay. Daya tarik piye ben Pak Kus wantoki karenan penggalih. Gendeng enek maksude. Tinimbang gendeng karo manungsa, luwe becik gendeng karo Gusti Allah. Aja mong dilem karo menungso, dilemo karo Gusti Allah. Carane piye, Pak? Mas, mensyukuri contone Bapak Koswanto, ki mensyukuri nikmate Gusti Allah. Sok sapa sing gelem syukur marang nikmate Gusti Allah bakal ditambahi. Amin. Yen kufur adab sing bakal diterima. Rungokno, Pak Eko. Awakmu iki lho. Awakmu iki lho. Yo, aku barang maksudnya ngono lho, aku barang. Mari sama-sama kaya mirengne, kaya dening Pak Eko. Aku yang ndongakne karo Pak Eko. Kaya lewat merek sepeda. Pak Eko mbawane beda. Yamaha. Yamaha. Apa? Yakin. Mantap dan harmonis. Kalau keluargane yakin wah, mantap harmonis. Lah Yamaha yang mau harap anu. Lah mboten. Koyok ganteng. Pak Koswanto. Masaku biasanya itu Yamaha yang mau harap antri kaya bagus-bagus itu Pak Eko ini Pak Koswanto kode ini merek Suzuki suka-suka bagi rezeki layak tak kok kono rasa dikai rokok ya dewe urung tak? Urung ya menawan ini ngeleng nih kok rumahku ini kena Pak Koswanto niki dulur kula Mas Percil nggih kula dongakne ampun niku nih kaya dening merek sepeda Honda hobinya numpak janda luar biasa istimewa apa kowe kelok nek ampun jlungup ampun kowe kelok nek aku penjlungup kowe aja sok kelok nek kancane kowe iki didelok dhewe to pikiran daya pikir manusia itu di mana terpola pikir kita itu harus kemana gimana perekonomian kabupaten apa Kediri bisa maju gimana bahasamu iso kaya intelek gue tak bacok ndasmu lho. Jadi kita harus mengkonstruksi atau hubungannya apa konstruksi atau mengabulator yang dinamika yaitu mengabulator yang menengok tak bacok kita ini sebagai pemuda generasi penerus bangsa kita harus mengedukasi atau mengirigasi hubungannya apa edukasi dan irigasi irigasi jalan banyu edukasi pembelajaran irigasi banyu loh lah kalau si Naura ngombe orang ngelak goblok itu saling berkesinambungan apa tetegasnya ya meneh kok ditokne pecel karo peyek nyapa ngomongne pecel karo peyek hubungannya apa iya genah to ngomong wiki genah to apa tetegasnya pecel pecel kuwi neng kono mesti enek kulop kulop kita tegese kakune lak dicelup tapok kaku dicelup iki apa lha iya kakune lak dicelup contone wong urip ning alam donya iki aja sok kaku atine lak wis kaku atine umpamane sing lanang kaku sing wedok kudu iso ngentremne atine dadi ngelup-ngelup atine ben wong ki sabar innallaha ma'as sabirin iya bener. Jadi keluarga ini kudu ayam tentrem, didik anak ya kudu iso sing tenan, didik anak lah iso mulai bawah bos mulai TK dididik yang bagus aja didongak nenek, enek cah cilik kok ngomong bocah kok ndableke kaya ngene mesti besok ndablek sebab kuwi padha karo dongane wong tuwa. Ya saiki nek nyenani bocah cilik kudu piye awake dhewe? Kudune piye jare? Bocah rada nakal. Nakal. Ya ampun kok nakal mentole mbok waraso. Ngono. Aja terus bocah kok goblok eran. Nah akhirnya dedel tenan bocah cilik. Iya bener-bener ya Pak. Wong didongakne karo wong tuwa. Kaya dene Pak Koswanto niki kadang-kadang enak lho wong ngelokne anake bocah anak wedhus. Lah berarti ngelokne awake dhewe kaya wedhus. Lah wedhus kok nyuting aku gelan. Ora mesti. Nutinge iki awakmu kleru. Kuwi lho Bos karep kaya wedhus ngono lho. Lah ngono. Kaya Pak Koswanto didik anake nek sing kuliah, sing SMA, padha karo anakku. Anakku wis metu sekolah langsung, Jen. Tak golekne pegawean, tak dadekne satpam.
satpam apa? Indomaret. Yo, yo, bocah ra ngerti resiko. Uangnya nyambut gawe mbok didelok resikone lak ngene. Resiko apa? Lah satpam Indomaret 24 jam nek wong bobol njaluk rokok wong mendem dibacok ndase anakmu bongko no anakmu. Goblok yo rumah sakit. Resiko no. Bahaya nih kok Pak Eko. Bahaya. Iya lho bahayane security bahaya. Security bahaya. Nek ngono takon megawe pom. Walah, apa nek pom ora mbledos lane wong rokokan iki kok. Anakmu kobong ra ndendas gelem kok ya, ndo anak ra ndendas. Dasi gak enak yo. Yo goblok kok piye piye. Yo ora iso raup ora nek ndase yo. Nek takon sing ben ra resiko takon megawe bengkel, Cil. Apa nek bengkel? Bengkel ning pinggir embong gedhe mari ngono nek truk mendem, anakmu diterak bosok anakmu. Goblok resiko yo. Duwur. Bahaya kok. Bahaya kok rumah sakit. Penake kok dadi tani, petani. Yo, tani nandur pari tuku suku teki malah ora iso mbadok sekeluarga kuwi kok malah hati-hati lah aja sak kaya ngono kuwi lah. Sing lebih ndak tak golek nek kon golek rosokan. Rosokan wo mlaku ning mburitan omah enek waku sing wis lawas kena pitanes bosok anakmu iso mrindili ra duwe sikil. Gobloknmu. Lah terus kon megawe apa? Masalah ya tekan megawe. Nyapa kon megawe? Anake khusus ning omah ndelok TV karo ngentekne duwe bapake cukup. Wah, ya iki. Iki conto menungso. Iki padha karo donga lho iki. Lah engke. Conto pimpinan keluarga sing ora kena dinut. Lha nyapa? Duwe anake aja dikeki warisan ben sukses. Lah terus di sekolahane sing dhuwur, marane begawen kon golek dhewe ben sukses. Lah contone ben ora nyagrene wong tuwa. Wow. Sebabe sukses itu butuh proses. Oh, wong sugih butuh megawe. Ya. Wong seneng butuh ayem lan tentrem. Rungokno Pak Eko. Lah awakmu kuwi lho. Lah iya aku. Malah keporo ngene, bener sih. Maiti anake aja bondo donya. Kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wis mesti ngono ora percaya karo Pak Eko. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Loh. Carilah ilmu sampai ke negeri Cina itu sabda Nabi loh. Raihlah cita-citamu sampai setinggi langit. Loh. Ke negeri Cina iki di penjara kok. Ucel. Oh iya. Tak bacok ndasmu loh. Bacok loh. Kuwi iki iki maksudnya ki negeri Cina ki diupamane adoh sampai kok ana ngono lho. Sebab wong Cina ki wong cerdas-cerdas, wong pinter-pinter. Ya ora ngono Pak Kunet, sing penting awake dhewe ki ndongakne masyarakat sing enek padangan, istimewane didongakne kabeh. Apa jaman wis tuwek? Jaman wis tuwek kaya ngene. Ayo padha golek bareng-bareng golek tiket swarga. Lah niku lho Pak Eko. Lek tiket swarga pripun Mas? Cara tuntunan agama lan ajaran kepercayaan umpamane apa nggunake ungkapan kata, apa nggunake tembang? Kangge tembang. Lek umpamane tembang napa? Nggih, tembang tiket swarga. Tiket swarga. Dede Mas, Dede. Nggih, tiket swarga. Lah diomongi Pak Eko, aku karo Pak Kuntet jantenan wis ora lek ora golek dhuwit saiki wis pokoke piye masyarakat ben alah ngono. Napa malih niki bulane bulan napa Maulid Nabi. Ayo akeh-akeh ono selawat. Niki mangke lewat wayangan kena, lewat pengajian kena. Lah ngoten Pak Eko? Nggih. Niki mangke wonten Gus Gendeng katuran minggah. Oh nggih. Nggih. Bar niki nggih, Mas. Wah, sik. Iki ben Kuntet ben selawatan. Iya, apa lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuntet suarane penak bojone merongos ngono. Suarane iki. Ater nembang. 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 Kuwi ra dulurku. Ora enak hukum tak jangan bening dasmu. Ngene lho, wong iki lek teko bojo iki privasi. Lah nyapa? Yo privasi. Kuwi padha karo ngono aku. Padha karo ngono aku halus kuwi. Woy, pripasi lah, pripasi. Halus. Bujurnya merongos ya, jadi ngomong-ngomongin. Lengke, merongos wis bermanfaat. Karena bermanfaat, iya kena tiga cukil botol. Orang mau ngonotok sih, naik kanggo sponsor yang tipi-tipi. Lah nyapa? Obat nyamuk, domestos merongos lah bujuku. Oh iya iya. Ayo iya. Tiket swarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jika gue balik nih. Ya Imam Maru suarane penak utange uwak Pak ngomongne bojone merongos saiki ngomongne utang kok nek duwe utang aja kok omongne iki lho Mas lha pripun apa iki melu nyaur kok omongne lha wong BPKB ku aja diupetne waduh urung cair urung cair BPKB tak pancing dipancing ngono langsung disaut bae tenan. Urung cair. Ayo. Ya Imam Marus liasanati anta babung wa
mutamadi fa bidunya ya wa hirati ya Rasulullah ibu diati tiga suwargo judule judule tiket suwargo. Oh iya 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 oke oke. Wah kok penggadahem ya. Nggak biye ngulak suara rapena mbok Senen. Oh iya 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 aneh pak iku rumah saku. Jak omong-omongan kacane iki lho lali masamu tiga suwarga regane murah iki Mas. Iya iya. Ya aku belajar ono iki. Suwarga tansah mengola wangi dicawesake imani sing kandel akhlake rikala ure ana donyane tiket suwarga regane murah nanging anae akeh sing apa contone salat aja ditinggalake ape marang bapak ibu rukun sekabehane ya imam maru liasana tiket suwarga regane murah nyapok lakoni babi dunia ya ma akhirati ya Rasulullah ibu diati tiket neraka regane larang nanging sing seneng sak pirang pirang apa contone gendak bojone uang kok aduh-aduh ora oleh kuwi ya ora oleh lho masamu ora aja dinge conto sing melok ngono lho la piye la contone apa dikan neraka mriyo gendak bojone uang maksud e ki nek ndek e kok ong iki lho ya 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 maksiat ya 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 apa contone mendem karo kancane terus kono piye aja tuku purel wae rungokno aja sok ngono kuwi bos tak omongi sampean pone duwe dhuwit aja nglakoni kaya ngono kuwi paham ora awake dhewe padhakne ya lha kowe kok duwe dan soalnya golek duwit kenakalan kok ki opo lho kuwi digawe udu tokel maksudnya udu togel ini biyan lah saya kira seorang oh, iya. Napa malah kulo sampun kalih Gus Gendeng oh, pun ngeter diatur nih bang nggih monggo diatur nih gasan iki Gus Gendeng ya sepotan aja nggih sepotan Mataraman pelak Mas ya tuk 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 monggo Gus katuran minggah mriki sarang-sarang kalian kulo awai Terima kasih.
sosis. Ketutup sosis. Niki. Ketutup sosis iki. Uang ini lek kebeken ilmu sosoke lek utah bahaya. Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Eh, peh diampun aku tak ngombe sik. Saiki dadi ketua OSIS. Ketua OSIS munggah sampe ngelak. Eh, kae lho. Tak biasa eru. Mau kesing kono sik. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu niku ketua OSIS. Minggu tukang parkir. Luar biasa, okay. Luar biasa. Nuwun sewu Gus. Menika kalian Pak Eko mriki mriki Gus. Mriki mriki. Jenengan ngaturi menika Pak Eko wong dablek-dablek sak donya iki dalang niki. Koe aja. Dablek-dablek iki dalang sak donya. Alah iku wis. Ya sik tok. Iya namung tunggal niku. Ya Allah. Kok. Lah, mbah sampai kapan ngono? Panjenengan mumpun percaya niku pitenah. Pitenah iki lebih kejam dari pembunuhan. Lho kok ngono? Lah apa? Utang bank, utang bank, lu apa enak utang bank, lu masak, kok jenengan gua rumang saku, mangko Gus, kulo cawe si pedal, serius mas iki, ini serius bentungan nih, okay. Pak Gus, nah, mas, celverin sih, ya, napa Gus, ya wes nengkin uang telu, ya uang telu, oh iya, grup anyar, PGT. Apa wi? Lah iya, percil Gus gede karo kuntet. Aku ndak melu. Ora wis ngalih kaya nyapa kok. Nggih. Go. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Ketua OSIS. Sabtu Minggu tukang parkir. Luar biasa. Apa-apa dilayani kok. Monggo Gus. Ngaos. Nggih, matur suwun dulur-dulur. Nganggo salam begak cil. Salam nopo kula kula wau medal mon salam kok nopo kula wakili ya wis jenengan mawon ka aku salam serius wis dad wakilan dad awakmu dad sing genah sik alon-alon iki awakmu nang ngarepe wong telatah padangan nggih salammu kudu iso gawe pepadange wong padangan nek salammu durung iso gawe pepadange wong padangan berarti awakmu sik durung diarani wong padang. Lah engko. Lah. Ya ta? Nggih. Nek wis sekirane awakmu iki engko uluk salam, nggih. Karek jawab e piye lah ngono? Oh ngoten. Ya iso. Kula sing uluk salam menika sing jawab. Ya aku. Ning anu lho, Dan. Nggih. Hukume salam iku hukume apa? Hukume wajib. Salame. Salame sunah sing jawab wajib. Nggih. Percil kira-kira iso gak kaya awakmu ngono. Lah mboten saged ngoten niku. Gak iso ya. Niku kasar kula halus. Pedot nek karo awakmu ngono. Ya wis njal den. Kabeh yo kabeh. Pantes ngene tukang parkir. Bendang to Pak, diampun dang to. Dakil le, dakil. Sapa sing kongkon awakmu maju iki sapa? Sing ning kene sapa? Gus. Ngawur. Lho wani-wani ngongkon kuwi. Sing ngongkon sapa wong aku ape mlaku rene ya. Aku ra ngongkon. Aku ra ngongkon. Ngono iki genti ngono. Dakil kowe. Terus dakil ngene kuwi lho. Apa sing dakil aku liwat tok permisi karo pasaku. Monggo Gus. Gak asli dak tak pasrah niku. Iya. Heeh. Apa tindak tak pocong. Jangan mawon karo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cil. Cil. Lungguh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, salli wa salim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi maklumatillahi wa fuyudati wa amdati amma ba'd. Pas durung aku Gus kondet yo durung awakmu dereng matur iki pen kondete kaya ngene dene awakmu pedot kowe Cil sing pedot aku iya kok rumahku kowe yo gelem kowe iki ya piye wong dikongkonku sing wani apa ora we kowe nek sabet rambut e dadi cacing we dang assalamualaikum Dan
Ya sih, sih. Nek salammu kan resmi. Nggih. Salam untuk menghadapi forum-forum resmi. Nggih. Jumbuh karo salammu lah. Niki mau salami wong medhe piye. Salam niku. Salam ini teng sawane. Tapi ya ora apa-apa. Wong kula niku kalih nun sewu, kalih gusti. Wes sembarang kula WhatsAppan niku sering, Bos. Dadi dikawur, lha kula niku sering teng daleme gusti ta. Kapan? Daerah Ponggok. Hei Ponggok ndi? Ndi? Ki Ponggok ki Blitar. Kula tak nyuwun pirsa karo Gusti. Iki tentang keagamaan ndak tenang. Iya, siap. Kula niki sok berdebat kali kanca. Salam niku kan sunat untuk yang mengucapkan wajib untuk. Sekarang lek salam ning TV niku pripun, Gus? Padahal kan awake dhewe ndak roh, ndak krungu. Sing salam yo ndak roh awake dhewe. Awake dhewe umpama jawab apa salam yo ndak roh. Salam itu harus diperdengarkan yang salam apa harus wajib kita anu niku saya tuh, Gus. Nggih. Iki tenanan iki ndak guyu iki pengertian iki. Jadi cek pun niki mawon cek loh ya ngono kuwi lho Gus Kendeng serius Gus nggih monggo Gus padane ning TV niku kan enten sing kuluk salam niku apakah kita juga wajib untuk menjawab endengno bro abot ya pamane wis ngono kuwi serius nggih nggih ngapunten sanget perkara salam niku sejatine ulo salam niku sunah ning jawabe wajib nggih enek wong salam ning tanpa nek wujude. Nggih, nonton TV. Nggih, nonton TV. Nggih. Senajan to ora ana wujute, salam lewat media TV, radio lan sak pitunggalane, selama itu salam jawabe wajib. Sekalipun tidak ketok menungsonya. Nggih. Anten nggih. Oke, Cil, jawaban, Cil. Ngono lagi ana pertanyaan dadi ben enak makalah ngono gak, Cok? Sing takoki sing rada abot ngono lho. Uenteng men takokmu. Takoki rada abot ngono lho, Pak. Masalah Gus. Lho badhe tak teteng jenengan. Heeh. Aku kan wis duwe bojo. Heeh, terus. Sik tetet rungokno rene. Nggih, nggih. Sing rada abot. Heeh. Lah tak takok karo awakmu, Cil. Apa? Nikah siri iki apa tidak harus diketahui karo mbok wek? Ngene lho. Ya jadi ngene bae kok. Remuk kowe, Bro. Iki pernikahan saiki aja. Jarine enek wong nikah siri apa umum mbok wek iki tidak harus tahu dengan pernikahan. Ngene lho, Pak. Sik. Sama nojo takok sing koyo ngono kuwi. Lho, jarine kok rada abot. Ngene, lak kuwi kaboten. Bingung lek jawab. Lho kene golek-golek kangelan. Nggih, niki badhe dawuh napa, Gus? Sekedhik kata nanti dibagi pembagiane. Nggih, napa? Sing panjenengan dawuhne, nggih. Yang jelas sing pertama kula ra wong mriki. Nggih. Ngajeni undangan dulur tuwek kula, dulur nom. Jadi Kang Gus niku pernahe adik kula. Kula nek nyeluk Mas Gus Dik Suro niku Dik. Nggih. Kula diundang sapa nggo bengi sing dalang Kang Eko. Nggih. Awake percil wah bolo plek iki tempak iki aku ya ngono. Ae dhewe. Jadi pada intinya saya hadir di sini satu hormat undangan dulur kula. Yang kedua panjen terus terang kula kangen karo Kang Percil, kangen karo awakmu Den. Lak ngono to. Nggih. Mulai teko awakmu munggah agung rumane kabeh. Subhanallah hebat luar biasa. Senen. Sip apik tak akoni apik Den. Ora sah wedi awakmu ora sah wedi. Aku mulai sering guyon maton kabeh selawatanmu. Tiket suwarga. Nggih. Barang wae murah. Nggih, nggih. Murah regane. Leres. Terus dicawe sake terus kanggo sapa wae terus tiket neraka rekane larang den cawe sake sapirang-pirang tiket neraka regane larang nanging sing seneng sapirang-pirang apa contone. Apa contone lan nangi bojone uwong iku ne mbok baleni ne rungokno Dek umune enak Gus geneng contone nyenengi bojone uwong uwong aja kowe selalu menganggap negatif tinggi wah kira-kira sik kalau rungokno digenakne iki lho karo Guse. Sing darani nyenengi kuwi tidak harus memiliki. Lah ngono to? Nggih. Lah anane Percil seneng karo iki mau, mergo Percil iku ngersakne karo bocah wedok sing nasibe ketulo-tulo soro. Ngono kuwi resute. Ora usah nangis kowe. Resmi. Kan ngene lho, masalah BRI sesuk tak urusane.
Iki nyapok. Nangis mung perkara utang. Ngomong to. Sik terusno, contone tiket neraka mau sing larang apa? Tiket neraka. Apa contone? Sing tidak lho ngombe mau. Ngombe. Aja mangku purel wae. Dikira aku ora krungu to. Enak nika, Gus. Tak sewadak. Kuwi ora oleh. Heh, sik to. Rungokno guse karo nang. Sing larang sapa? Lah diomongi purel iku ayel wong awakmu kuwi lho ngene lho ngene lho jeling tak jelasne kabeh ya to nek awakmu neng diskotik neng karaoke nggih aku mergo mantane kok Mas aku mantane sampean durung sobondol iki gendeng wis neng kono kowe durung ras mampir kene iki wis ro kowe durung gedang sewu aku wis penghuni iki wis taun iki kok ana gerwo iki luar biasa jenengan ten mriko nggih heeh mriko pripun cah kene padane cakon leres Gus nika Gus nika leres terus nggih terkadang awake dhewe wis bathuk merasa keplak urusan keplak aku sing keplak kowe nggih terkadang awake dhewe itu jangan menistakan seseorang oh gitu lak ngono to nggih sing neng komplek neng doli neng dika ya makhluk Gusti Allah ya umat de Kanjeng Nabi lah nyapa aku gedeng durung mesti raiku swarga kok lah ya ngono ta ya nggih leres Gus raimu rungokno rungokno wes to nek aku wis tau ngono kuwi Cil aku sobo komplek kae lho nyapa digedengi wong komplek apa wong kabeh wong komplek iku elek apa sing ngadiri pengajian iku sing ketua aji sing apa sing jilbaban kuwi apik ngomong lah weh, terus potong kamu pilek terus nanti ayo aku nyeneni sopot lah, berkaya warau panik aku ngomong warau noneh aku ngomong noneh oh mau tindak iya inti nih sebelum kita mendekati mereka inti nih gak ojo gampang nyacat ma itu uang saat durung ngerti nah. Gak ono wong lahir dilahirne pengen dadi genggek gak ono. Oh iya masa ana terus dilus-lus ning weteng. Ha iya nduh, sok ben lak wis lahir dadi genggek ya. Ora enak. Ora enak to ya. Ora enak, ora enak. Bener ora. Engko lek wis ayo le, kok wis lahir dadi maling karo bajingan. Ora enak. Ning kasunyatan ning urip koyo ngono. Sing dadekne ngono ku lakone urip, pacobane urip sing dalami marang sak padha padane. Nek ngono. Nggih, nggih. Lah wong kene iki ben minggu lungguh jejer karo genggek biasa. Jejer biasa Surabaya Tulung Agung mergo mulih numpak bis bareng. Oh alah alah. Jebule ya dijelasne. Dijelasne. Surabayane lho dijelasne. Lem durung mari kok. Memang berbicara soal wanita-wanita ngono iki asik, Cil. Asik. Karena sering bersentuhan dengan mereka. Aku ki sering omong-omongan soal ngono kuwi sering. Oh ngaten nggih. Heeh. Umpamane ngene Gus, kula niku lak wis rabi. Mulih terus cethuk sinden iki rasa enek, rasa pengin duweni enek niku piye Gus? Mergo kowe sik menungso normal. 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 Nyapa kowe ape omong apa kowe? Ora aku kowe bener iki. Nek Pak Eko ki ra enek rasa karo sinden-sinden iki. Mati rasa kowe wis. Wis papat pitu. Papat pitu yo cepat kuwi yo. Oh, alah mergo aku sik normal. Ya sing bagus jawabane sing ngono kuwi. Gus jendeng ae tau lungguh bareng karo apa? Purel. Aku ki turu padha karo Purel. Lho, wis tau padha turune. Lah nek tidak. Lho, Purel ning hotel aku ning omah. Padha turune. Ya bener. Nggih, Gus. Terima kasih Gus hebat-hebat matur sembah nuwun. Dados sik mboten kaitane kalih Pak Kus nggone syukuran iki sekedhik mawon Gus umpama. Ya kalih kaitane mergo karo Purel Pak Bes mau to, Pak. Nyapa Pak Kus. Yo ndak yo paling tidak ada masukan untuk Pak Kus dalam mengemban amanah sebagai anggota legislatif Gus. Oke. Mboten. Awakmu dingi pilihan legislatif milih apa gak? Lho milih no. Oleh pira amplopmu? Loro. Sing mbok pilih sapa? Ora enak wong aku ora teko. Oleh amplop loro sing mbok pilih siji, siji. Nggih. Sing siji? Enggak. Gara-gara wong kaya awakmu akhirnya akeh anggota dewan gak dadi mlebu rumah sakit. Wah, wow, berarti aku nedakne anggota dewan gendeng no berarti. Enggak, intine ngene lho, Cil. Pripun? Yes, kula mesen gini dulur kula nang Kang Gus Wanto. Awak dewi rakyat, setiap rakyat punya perwakilan. Siap. Anggota dewan adalah
kepanjangan lisan, kepanjangan lidah dari rakyat. Rakyat laras. Artinya sing milih ya rakyat. Rakyat. Nggih. Juragane rakyat apa Gus? Rakyat, rakyat. Lah iya. Sing milih rakyat. Lah iya. Oh. Kan ngene to ya? Nggih. Sing milih rakyat. Rakyat. Berarti juragane rakyat. Rakyat, rakyat ngomong piye? Ya kudu manut. Kudu manut. Berarti rakyat duwe aspirasi piye? Kang Gus ya kudu ngleksanane. Kudu manut omongane rakyat. Sebabe kuwi wakil rakyat. Wakil rakyat. Sing diarani wakil rakyat. Nah ngono to. Nggih nggih nggih. Perkara wakil rakyat ki ya macam-macam. Nggih. Tergantung tingkat iman lan takwani sepiro. Lah ngono to. Nggih, leres, leres. Iya apa gak? Nggih, nggih. Nek sing diarani pejabat wakil rakyat sing duweni iman kukuh lan gagah bakal iso nggawa amane rakyat. Leres. Nek-nek anggota dewan sing gak duwe iman lan takwane kuwi sing dikhawatirne malah gawe rakyat kere. Wow, berarti mano? Pak Kuswanto kudu manut rakyat. Sampeyan tak omongi ben sasi kudu wayangan utawa dagelan. Ben ditanggapne Pak Kus. Ngono ya. Wis sing tak dongakne muga-muga dulurku dadi wakil rakyat sing aman. Amin amin amin. Amin, amin. Okay. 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 Aku tekok kowe. Heeh. Awake dhewe kan wong cilik. Nggih nggih. Kowe pengen sugih muga. Pengen wis keturutan bro sampun kowe pengen sugih boga pengen tapi sampun tapi luwih sugih dereng dereng intine ngene wis sampean pengen sugih napa mboten nggih kabeh jenengan pengen sugih napa mboten nggih wis keturutan apa durung mergo wis diwakili alah apa jeblese ning kono tanen lah ya ngono to Jen sing tak jaluk muga kakanganku gak ngono kuwi lah ya ngono to ya leres kowe pengen duwe mobil apik napa derek derek pengen motor apik napa pengen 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 wis keturutan dereng dereng mergo wis diwakili ya iki contoh-contoh wakil rakyat sing gak amanah nggih rakyat tetep kirek dewan padha sugih-sugih kabeh ketok kowe tau mangan sate urung mangan ramon urung wis diwakili tahu-tahu jalan ke luar negeri we Amerika urung. Belanda urung. Mergane wis diwakili nggih Gus terima kasih nggih Gus sekedhik kata masukan panjenengan mugi-mugi kenging damel pancatan Pak Gus sebagai anggota legislatif tidak terlalu muncul ning bener-bener untuk menyerap aspirasi masyarakat sehingga masyarakat masyarakat warga masyarakat sejahtera amin. Bahagia amin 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 nggih matur nuwun Gus siap padu-padu jenengan tembriku napa jenengan anu sinden kula dalakne Gus lah delok-delok sinden aja lek Gus ben mantep lho ora pecicirane sinden ngene si dat ijol kopi aku SD aku ki mau ngugemi dawe guru nggih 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 wis aja aku nganggo topi SD ki mau ngugemi dawe guru lah ngono to ya pripun le kowe dadi wong dhuwur ning aja rumangsa dhuwur. Delikno awakmu sak rapet-rapete. Lah ngono to? Nggih. Lha terus pripun, Mbah? Kowe gawe topi SD. Lho, merah putih. Indonesia mbok sunggi kok, Le. Wah. Lah ngono to. Merah putih pusaka gawe. Lah ngono to. Abang dumadi ning bapak, wedok dumadi ning ibu. Nggih. Nek renek bapak ibu kowe gak lahir. Lah iki pertandane abang mulane Pak Mbok ku tak mulyakne terus, negara ku tak sunggi terus. Amin. Amin. Apa maneh enek tulisane SD? Sekolah dasar. Siap damai iki lho. Siap damai. Nggih. Munggo umum sekolah dasar. Dadi wong sing dasar ae ora usah ndangak. Ora usah ngumpul-ngumpul ora usah ndangak-ndangak. Urip pon dasar ae. Amin. Ngono lho tegese ten. Nggih nggih. Heeh, kowe Le. Siap kabeh cah loro. Tugasmu pancen ngibadah. Nggih. Kowe nglawak diniati ngibadah. Mergo kowe nyambut gak? Gawe. Aja krungu, aja ngrungokne suarane wong kocluk-kocluk ae. Siap-siap. Ning suarane nur suarane atimu dhewe. Siap-siap, siap, Gus, siap. Pokoke kabeh niatane ngibadah. Amin, amin, amin. Oke, wis. Terima kasih Gus Bandun. Nggih, sukses lancar, Gus. Aku lah.